Oh, bu, turu ae pegawaiane. Wes tangi. Kok. Ayo, Bang. Tangi. Opo ta? Tangi wis iso. Mari nae. Tunggu kene, Mik. Wes tunggu kene, Mik, nongkrong ae nek ngono. Loh, seturu ae. Tangi, boleh lho. Nang ngono. Wah, iku Isu rame ae. Darat madem ngono iku. nggak kerja turu ae. Ning digawe kerja. Kon mari kerja kon. Ndak. Podo ae. Wis atas anu mau gawe utamamu. Yo ngene. Yo, Mas wis podo ae. Iki bangane turu ndak ada apa-apa. Enak lah turu. Oleh mimpi dulu. Sopo ndelan rek. Isu pada ndelan. Mik menang ae bisu ah. Gendeng. Edan stres. Aku lali juga kan tuku apa kan ya? Tuku sayuran mbak, rendah ya lomba-lomba iku dituku-tuku wis. Oh ngawur kok aku diamuk ya apa? Oh gak kira wong dikon tuku sayuran ngono. Awake rek. Ya. Hingga tel. Jase. Hingga tel. Jase. Oh, mapan. Nang arep wedok doyan. Toro ae kon niku. Oh yang arep wedok golek yang kancane lali. Yang arep wedok pipi, ngarep kancane dhewe lali, ndak muni ngono-ngono. Apa on Mik? Oh. Gendeng lho. Bosok cangkemmu ah. Oh niki. Kuning kan ya. Kada tutupi. Kalau apa yuk? Udah apa? Belakang belakang ya. Kuning. Amit. Ya. Aku lek mancing arep wedok. Nanti melengkung. Emang mancing arep wedok, mancing ae, mancing iwak ae. Ndak melo aku. Engko kon iki. Padane opo le ayo. Ayo nganggur rumah ayo. Guys. Kon ndak kerja mek kon. Refreshing le. Mancing wis. Sampai mancing ayo. Aku Udah le yo. Yo. Galau wis. Ayo balik Mik. Ayo. Balikan ngono. Awas melok kon. Balikan ngono. Konku nang arep wedok. Ngajar. Ayo ndak melok mancing ngono. Dendi. Ning kali Herit. Ayo untung bisa bisa nah. Ndak usah wis. Ayo wis jadi rame sudah. Gambar iku. Oh arek ku ngebut-ngebut tok. Ayo ndak Oh ayo wis. Tung. Acing ayo. Ya rai mula ya. Ya apa sih ngalah kon isu-isu lho gara. Acing ayo caranya. Ayo. Udah dekat ae weh. Yo, Iki melu. Rame iya melu. Beda iki dong. Ndak melu ae iki melu. Di kok sepren jalan wae ngono Nes. Kempos wae wedi nang raine. Ayo wis. Ndak melu wis. Rame. Ndak melu nang iki ndak melu wis. Ae mula musne. Oh, ngaru. Terus Mik. Oh, ndak is. Lapon. Nanggungan. Turu-turuan. Iya. Yo, ya wis. Yo ya di sini. Ya wis. Ndak melu. Cak adus cak gelem. Hei, look. Aman. Gimana pun? Tadi Kerupuk enak. mangan lah. Iwak isu kerupuk, rada surian pecel. Jadi ono iwak mangan kerupuk le. Lah yo. Boleh.
Mun ge cadangan ambekan kerupuk kowe. Ya khusus wonge sing cilik ngono. Jaluk Sing kok, gede. Rek. Jaluk. Yo ngopo sak mene iki? Aku dikai kon niku. Lho. Ya apa, Nas? Tak ngoyo aku yo. Iya, weh. Iya, wis. Cepetan lho. Yo tenang ae. Hei. Rajar opo mancing? Ora ajar opo iki? Yo, gek kesane yo. Bentar mancing. Ora kene kon. Loh, tak apa aku diciki. Yo gelisan kerupuk ya, Mbak. Cacing yo. Ya ampun. Kon luwe kon yo. Oh, kon luwe aku mancing kene. Lo mangan kerupuk. Wis katok dene kok kene mancing iki. Oh, aduan lu. Dongo sapa? Merah. Oh. Oleh guys, gede, nyambe. Nyambe urip. Luwe iki. Ya Nah, buat teman-teman semuanya, jangan lupa di subscribe, di like, komen, dan di share. Weh, guys, aku ke video guys. Gendes aku. Aku gak seneng. Ayo Mas. Ayo. Komen iki. Ayo. Action aja.